nambali kuwi kok iya. Pandawa Musik Cis Audio Ahsan Production. Kang setyo satu ket biyen nganti saiki ngono ya ngono
sing merdeka. Nganti kaya manokan pulut longot aku kang setyo satu men biyen nganti saiki ngono iya ngono. Sembah nuwun.
YouTube. Ya, Apa bener banyawangku? Apa bener ya ho. kamu? Gede